Lafala yasulu mongko ora dadi hasil apa anu susun. Wala taskutulan ora gugur apa nafaqatu nafaqah bidalika kawan serta mengkono mah. Lafa imanaat mongko lamun to nyegah sapa saja. Nyegah likopti sidaki krono arai nampani mas kawin. Al muajjali kang den semayake au ba'dal wati utawa ing dalem sausewati to ingatan hale to ingatan luwat. Anut to ingatan hale anut taat ya fatas kutu mongko gugur apa nafas. Ya kalau manaat mongko lamun to nyegah sapa saja ing tanah. Lidhalika krono arai mengkuno kok disita. Lain dah baca watiha ing dalam saat wisi muati zauja mukrohatan halikang den bekso au sohirotan utawa kang isih cilik. Walau bitaslimin wali yusna janto anani mukrohah iku bitaslimin wali yo fala mongko ora gugur apa nafkah. Lawalawi ta'alan lamun to ngaku-ngaku sapa sabut. Ngaku-ngaku atau aha ing warti zauja ditamkiniha kelawan kongani zauja watola balan nukri sopo zaud nukri taslimah ing mulai maslahake zauja ilaihi maring zaud pa'ankarot mongko nuli ngingkari sopo zauja ing wato aha wa mutanaat lan nyegah sopo zauja minat taslimi saking maslahake Yusuf ikut mongko den benerake sapa saja. Wa kurujin lan termasuk nusus malih wa kurujin lan krono metu min maskanin saking omah. Ayil mahali tegese panggonan ala kang rodiya kang ridho sapa saud. Ridho bi iqamatiha lawan oleh mungkin saja fihi ing dalem walau baitaha senajan to anane mahal iku baitaha omahe zauja au baita aqiha utawa omahe bapake zauja walau li iyadatin senajan to anane metu iku li iyadatin krono arai nyambangi wong loro wa ing kana senajan to ono sapa azauju ya iku goriban kang lumah ditafsilihi kelawan perincian urut al-atikan bakal teko tafsir matu sing dilaene kelawan tanpa izin mitu saking jauh waladonin lan ora kelawan tanpa nyono liridho maring ridhoni lafa khurujuha monggo utawi matune jauh jadi ridho kelawan tanpa ridhoni jauh walau li ziyarati sholihin senajan to anane kurut wa li ziyarati sholihin krono akan sowan wong soleh au iya dadi wiri mahrumin utawa nyambangi saliyane mahrum au ila majelis dzikir utawa maring majelis dzikir sing menuwi iku isyanun durhaka wa nusyudun lan kurik wa akhadha ngalap sapa al-adro imam adro wa ghairuhu lan diani adro ngalap min kalamil imam saking kalamil imam siapa analaha ing teman seduhne iku tetep keduwene zauja i'timadul urfi ono tetanggenan uruf adali kang nutuhake apa i'timad nutuhake ala ridho ampalihi ing ngatasi ridhani sepadane jauh bimitlil khuruji kelawan sepadane metu Allah dikang turi kang ngarepake sapa zauja ing urus kala dawuh sapa sekuna wa huwa utawi kalamun imam iku mustamilun den tanggungaken malam taklam ing dalam selapine ora weruh sapa saja minggu saking jaut ora weruh kirotan ing jumbo tato aku kang kekot apa giro ing jaut ing amsalihi saking sepadane jaut fidalika ing dalem mengkono-mengkono turus pantidu ya jujur menang lah kedene saja apa atur itu fi mawadi ing dalem pira-pira panggonan minha iku setengah saking mawadi ida asrofa utawi ing dalem nalikane parek apa alfa itu omah parek ngalor ibdan ing atase wuku wahal yafilan apa to cukup apa kauluha pengucape sauja rupane kauluha kosya itu inhidama
Rosya itu wedi sapa ingsun in hidamahu ing rubuhe bet. Aula budak utawa ora kena ora min korinatin saking korin tadulu kang nuduhake apa korina ngalihi ing atase ing hidam adatan ing dalem umume kala dawuh sapa sekuna ulun utawi saben-saben suci iku mustangilun den taruna dawala kropu utawi kang luwih pari iku akrani kang nomor loro bahwa min halan iku setengah saking mawadek malih ida khofat utawi ing dalem nalikan wedi sapa jauh wedi ngala nafsiha ing atase awak dhewe ne jauh au maliha utawa ing atase bandane jauh wedi min fasikin saking wong fasik au sarikin utawa saking maling wa min halan iku setengah saking mawadek ida kharajat utawi ing dalem nalikan metu sapa matu ilal qadi maring pak qadi matu nilito lapi haki hakrono arai nupreh haki sauja minggu saking saud wa min halan iku setengah saking mawadek malih kurujuha utawi metune sauja matu litala lita'al lumil ulumi krono arai belajar piro-piro ilmu al ainiyati kang bangsa fardu ain awil istifta'i utawa krono amrih fatwa haitsu lam yugniha ing dalem sekirane orang nyukupi ing sauja sapa asauju saud orang nyukupi akbota ing wong adili au nahwu mahramiha utawa sepadane mahramin saja bima ing dalem barang-barang istadharu kang mertelake ing masuk sekuna guru kita wa min halan iku setengah saking mawadhe idza kharajat utawi ing dalem nalikane metu sapa sauja matune liktisabi nafaqatin krono arai golek nafaqah pitijaratin kelawan dagang au su'alin utawa njaluk nafaqah au kasbi utawa nyambut ngono mau ida asaro ing dalem nalikane melarat sapa asauju saud wa min halan iku setengah saking mawadhe malih ida kharajat utawi ing dalem nalikane metu sapa sauja matune ngalawiri wajib nususi ing dalem liyane are nusus fihi bati zauji ing dalem tingkah menganing saud matungane badati saking daerah bila ini kelawan tanpa idine jauh li ziyaratin krono araya ziarah aulia dadi koripin utawa ngindangi kerabat la ajnabiyin dudu ngindangi wong liya lahan au ajnabiyatin utawa wong liya mau ngalal au jadi alasane anak kuruja krono setuhune metu ditalika krono araya mengkono-mengkono ziarah utawa niat dadi korip Ikulayu adu oratin bilang-bilang apa kudu sing mau oratin ilang-ilang nususan ing arah nusus urfan ing dalem umum kala dawuh sapa saipun wa zahirun lan iku perteko ana mahala dalika utawi panggonane mengkono-mengkono layu adu iku ilam yang halam untuk orang nikah sapa saking sauset orang nikah minal furuji saking au yusil utawa orang ngirim utusan sapa saud ilaiha maring saujah bil mar'i apa iki penganyar mboten griya kula pas iso metu corona kabusi balik omah kidul apa Mbak omah iso metu nek kok Pak sapa nganggo kitab wis oleh metu iki ya kelas ini karantina langsung temrat selalu maca kitab bisa parihalan kelawan matune saja apa lungane saja ayat 5 ayat diburu jihad tegese kelawan matune saja wahda kali iki saja matu ilama halin maring bangkunan ya juzu kang menang apa al-qasru salat minggu saking hal lil musafiri ketuwene musafir walau li ziyarati abawaiha senajan to anane kurut iku li ziyarati abawaiha krono arai nyambangi wong tuwa lorone jauh-jauh au lil haji utawa krono arai haji matu sing bila idin kelawan tanpa idin minggu saking saud walau li gorotihi senajan to anane kurut iku li gorotihi krono sejone saud malam taktor ing dalem selagine ora kapeksa sapa saja gambaran kaan jala goyo yento kisah-kisah sapa jami'u ahli balati sekabehane ahli daerah wa bagialan isih keri sapa man wong latak mandang ora aman sapa saja ma'ahu bareng sarta mas au biyen iki utawa matune biyen iki kelawan Indonesia utawa lakin tetapi ne ligoro diha krono karpe saja
awali goro di ajnabian utawa krana karepe wong lanang liya. Lah lek ngono kuwi ya batas kudu monggo ukur apa almuan pira-pira rakat alal adhari miturut kaul akad. Alasane li ada mitamkini krana ora anane tamkin. Lawala syafaratan namun tolunga sapa saujah biidnihi lawan idine sya. Lungane linggoro diha krana karepe saujain. Linggoro dihima krana karepe saujain. Ma'an halih barengan. Yo fal muqtadul murajjah. Fal muqtadul murajjah utawi monggo utawi patrapane kaul kang luwih den unggulake fi babil aiman ing dalem masalah aiman fima ing dalem masalah ida kola ing dalem nalikane ngucap sapa zauj ngucap ya zaujati maring zaujai zauj ngucap in kharajati lamun metu sira wadon metu li ghairil hamami maring saliyane patusan yo fa'an monggo utawi sira wadon iku tolikun kang katulan bakharajat monggo nuli metu sapa zaujah laha maring hamam wali ghairi halan maring liyane hamam anaha ing temen setumne zaujah iku la tutol laku ora katolak sapa zaujah iku fantado iku ngadam syukur ora anane gugur guna ing dalem kene-kene lau safaro bi idnihi billah lakin nasu tetapi ini lakin nasu bumi tetapi ini utawi nasi kita wal muhtasar lan kita muhtasar iku ya tadi natrapi apa nas natrapi asyuku to ing guri an la bisa fariha uratin arani khusus bisa fariha kelawan sebab lungone zaujah ma'ahu bareng sartani zaud ayu zauji tegese zaud biinihi kelawan idine zaud walau fi hajatiha senajan to anane safar ikuti hajatiha ing dalem butuhe zaujah walau bisa farihalan ora kelawan lungane zaujah biinihi kelawan idine zaud li hajatihi krono arai hajati zaud walau ma'ah hajati ghairihi senajan to sareng hajate liyane zaud lek ngono kuwi ya falatas kutu monggo ora dadi gugur apa almuan pira-pira alasane li anna hakron stune zaujah iku mungkinatun kangkungan bahwalan hali utawi zaud iku almufawwitu apa maknane almufawwitu wong kang den fotake li hakihi maring haki zaud fitaniyati ing dalam masalah kang kaping wa fil jawahir lan iku terdapat ing dalam kitab jawahir wa ghairi halan diani kitab jawahir dengan dalam Mawardi saking Imam Mawardi wa ghairi halan diani Mawardi lau intana'at utawi dawuh lau intana'at lamun to nikah sapa saja nikah minakolati ma'ah nikah minakolati saking pindah ma'ah bareng sartane jauh ya lam tajib monggo ora dadi wajib lam tajib monggo ora wajib apa nafaqatun nafaqah illa ingkana kejaba lamun ono sapa saud ono iku ya tamattu sapa saud biha kelawan yaudah fi zamanil imtinai ing dalem mangsane nolak mangsane nikah watajibu monggo wajib apa nafaqah wa yasiru lan dadi apa tamattu saud biha kelawan zaujah dadi iku ngapura anak kolati saking pindah hina irin indalem nalikane kene-kene intaha wusutut opo da'uwe kitab Jawa kono da'u sapa sebu wako dia tubuh tawi kodiyai mandukiro fil Jawa iku jaro yang dalika kelakune mengkono iku tunafaqah bisa iri suari nususi ing dalam sekarine biro-biro contone pure lawa utawi iktido iku muhtamilun den tanggung watas kutulan gugur apa almu anu biro-biro rakyat aidun halimali gugur biiglaliha kelawan sebab nguncine zaujah biiglaliha kelawan sebab lagi biiglaliha kelawan sebab nguncine zaujah ngunci al-baba ing lama lek ngunci fi wajhihi ing dalem ngarepe zaud wa bidak wahalan kelawan ngajake zaujah jaru zaujah tolakon ing talak bainan halitul bain
katban kelawan borok walai salan ora ana iku minah nususi setengah saking kulit apa syatmuhum isui saut wa idza uhulan larani saut bilisan kelawan lisan wa in mustahal koto senajan to ngahati sapa zaujah ngahati atak tiba ing temulan koto promo wah malam-malam cepat laha man utamatu liqabdis sodaki hal-hal isolatan qoblal wati balihatan muhtaratan idlaha al-imtina hina idin fala yasulu an-nusus wala tasbutun nafaqah bidzalika far'un bagi istri tadi bagi istri punya hak menolak bermesraan. tulanan Oke, lama tuh bermesraan. Permasalahan plus Karena telah menerima mas kawin yang sifatnya kuntan sebelum diwati. Dan wanita tersebut telah balik dan dengan sukarela. Itulah al-imtina, karena ketika seorang istri punya sifat yang demikian, maka dia punya hak untuk mencegah. Fala yasul an-nusus wala tasqutu nafaqah. Maka hal semacam tersebut tidak mengakibatkan nusus dan tidak menggugurkan nafaqah. Pun diparingi tapi tidak terima mas kawin. duwe hak tapi masih punya hak awal niku ora dereng to. Manut tamatuk likop disodaki mencegah untuk bisa matuhi karena dia mengambil haknya yang belum diberikan itu. Mahar. Oh, berarti kan Mahar itu juga dereng. rekop tapi sing juga sing larang ana ya Sing itu kan mahal masa ning wedeke maring mahal sing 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 wedeke kan tau dibiayai mahal sik. Nah, betul lho. Jadi nek dhewe diwati sik, hari bayar masih jalan. oh ini guys. tasawuf Jangan surprise guys. Enak nih mangan dhisik ora bayar kok. Iki jelek beneran dhisik. Teo gede pinter Teo gede Lek marung kan ora dhisik. Iya. Jadi wanita itu punya hak untuk mencegah cinta mantuk sebelum mas kawinnya diterima secara kuntan. Oh, kasih pasang berapa? Kal asalatan ya no. Sing ramus spaghetti. Kal asal. Kuwi ya wis. Iya. Temen ngono. Kan nek mahar Kalan. kalan yang sing majalan. Kok bisa. Sing asalatan ya memang awal kalan. Nek sing jamu asalatan wis wayahe majal, wayahe teko, kalau dibayar bayar yo. Siji di masalahne. kan mati ya maksudnya ini tuh iki dong yang Maksudnya wancine bayar. Kan wae pas wayane sebulan ngono ya. Kapan iku Cuma sebulan. Kuwi iki belum dibayar. Wis kene bisa Wis siji. salah bature ya. iya Ora sangu ya. berat nolak ya Ora sepur. Ora asuhan asolatan. Memang asalnya kata awalnya hal. Ini kan memang Baris. hal loh ini sifatnya. Hal sing asal tidak. Kena baris. Tapi belum diterima. Kamarku kalau hilang. ngetol ya bener ngetol ini mau Pak Kasih siapa? Nah ini tanah Enggak bisa ya. Bikobdis soda Gowo ya. Majal au Bisa aku. badawati Tonyatan fatas putu. Maka seandainya zaujah itu mencegah untuk menerima mahar yang di muajjal atau setelah wati,
Taatan ini bagaimana? Sebagai dengan taat maka tidak terpaksa maka gugurlah apa niku nafkah. Jadi diwakili ora mergo dipaksa. Ini berarti kan otomatis nafkahnya hilang. Ya. Kalau mana'athu lidzalika, maka seandainya si zaujah itu menolak ada tamatuk sebab lidzalika mana ini? Bidzalika niku qabdi sodak. Karena qabdi sodak setelah dia diwati dengan dipaksa atau dia masih kecil, cilik, masih orang seumur 7 tahun. Walaupun pemaksaan atau sifat kecil itu mendapatkan persetujuan dari wali, maka hal sedemikian itu tidak menggugurkan nafkah. Jadi bojo saya lagi ya. Ada. Nah, saya cilik kok. Berarti aku kamu habis sing Saya kilo cilik-cilik yang gawe. Lanang sing Jadi Lanang wedok saya. Berarti niku sendiri awake Pak Di. saya sing gede tau. Bahkan Sohiro itu batasnya saya karo mbiyen padha kurang. tapi yang bermasalah lagi. Iki memang dari sini betul. Sohiro sekarang kali mbiyen niku kan lek teng kitab fikih niku pada bahasan sing apa menyentuh bocah cilik gede niku kan urufnya toh. Jadi ketika urufnya dulu sekarang itu nggak sama, otomatis kalau dulu ulama membatasi 7 tahun urufnya. Oh segi umur. Nggih, nganu apa majidan tersahwat. Nyahwati. Lah saiki bocah cilik lho wis pinter maca ayu. Saiki lho cah kelas 1 jejal sak colno ning kamar cah loro. Dadi iku. Wis tapi ya sing rada kelainan iki. Oh, tapi maksudnya apa? Wis kena ngono Pak. Wis nanti kata-kata Sohiro teng mriki apa ya memang belum bisa Ada taslim wali iki urung balik. Tasawuf itu belum balik. nggih. Maksudnya kata-kata urung balik itu apakah Ya pokoknya urung balik. Masalah sahabat-sahabat kan masalah batal ibu jumlah kuwi dalam masalah nikah, masalahnya kan masalah taslim, masalah akad. Kalau akad itu cuma balik atau belum balik ngono tak berat. Taslim wali iki kan taslim wali mek hukum masalah akad. nggih. Jadi sebenarnya maksudipun kaitannya kali nopo yang diaturakan Pak Haji Saryanto, keadaan yang seperti itu tidak bisa dijadikan suatu perubahan dari suatu hukum di mana dengan kondisi anak-anak sekarang seperti itu hukumnya tetap ukurannya dari ulama dulu kan maksudnya. Nggih masalah akad. Nggih masalah akad kan batasnya balik dan tidak balik. Kan ngono tok. Akad lho. Nggih, Sohiro kalih budae ya. Nggih. Masalah batal-batalnya memang ada anak-anak kau sing mikir kadu sahabat anak, tapi lek bab iki kan bab nakal. Lek bocah saiki nyelot apa nyelot cilik wis nyelot nganu. Berarti mungkin baliknya iso maju lho, Pak. Tapi terusnya Pak, enten niku to kadu sahabat bagi orang yang normal ngomongnya itu loh. Nggih, Bab maksudnya pomo batasan apa minimal head niku apakah bisa berubah? tak kira gak iso. Pikirannya setelah Lho enggak Pak, masalahe kuwi kan hasil istiqroh. Sahabat bagi sing normal nih saiki iki mayoritas lho nyai.
cilik iki wis ngerti pacaran lho Mas. Maksud kula Malah Gus Nopal gede rumahane pacaran. batas minimal head itu hasil istiqra Imam Syafi'i yang mengatakan 9 kurang 16 itu kan hasil istiqra. Liyane enak boga sing ngomong Nggih, nas lah, iki nas yang Bukan nas. enggak sing liyane iku enak apa ora ngono lho sing sak bawahku enak boga ngono lho. Aku ngetok nemok nek mate ngono. Nah, ini sing perlu digali. Ayo kuwi lek sairengku sing hasil 9 tahun kurang niku kan bukan nas, bukan itu cuma istiqra Imam Syafi'i. Nah, ini zaman kapan kan? Tapi wonten dawuh sing bocah cilik sing wis ndemeni niku kan saiki no Wah, dak cilik-cilik wae lagi. Masalah ukurannya kan enggak diurani, ukurannya kan wedok kan lanang ya. Ukuran kan Saumpama lho Pak. Melihat realita ngono umpama enek cah 7 tahun head ngono kan ya. sing mau istirahat sapa ya. Ayo. Gawe kaul. Hah? Elek ngetokne gete. Ki udah kesawane kadu sahabat, oh kadu sahabat. Umur kan terus dikado ngoten niku kadu sahabat. Nah, hukume dhewe darahe. Ya gete jenenge tapi jenenge siji. Boleh wong lanang umbelen. Ya wong wedok kuwi. Oh iya pertanyaan Tapi pengembangan kaitannya pare awit sing terus nanti- ndemeni niku kaitannya dengan umur. Nanti nemoni kaul sing terbaru ngoten iki lho. Mulai lari-lari awit saat ini banyak di Mas. Apa yang dirasakan Mbak Aji Serian tuh Mulane oke dapat keluhan kasus-kasus mau pedofili ya. Bocah apa? Bocah cilik-cilik terus diperkosa Wong tuwek. wong tuwek ngono kuwi kan. iki malah nek Quran nyebar. Kan iku kok. Kan iku ora anu dogong. Aku didumi Quran Di sini baik mutu anu perkosa putu iki. Iya. Akeh wae ngono iki. Saya ora sing kan sama kuwi. Aku apa kan 11 tahunan. Wes gede. Wis Kan sing cilik kan oke ya. Kasus cilik kelas 1 atau loro. Kemeremes kira-kira. kalau foto. Ya hati-hati wis sing gede foto iki. Mari. Saya itu pinter maca. Iki kok udah wis kesuwen iki. Walau idda'a wat'aha bitamkiniha wa talaba taslimaha ilahi fa'angkarathu wa ta'amna'at minat taslim sudikot. Seandainya itu sama Zaud ya. Seandainya si Zaud itu membuat pengakuan melakukan apa, telah mewati zaujah dengan atas seizinnya dan si Zaud itu telah meminta persetujuan untuk diwati si Zaud. Kemudian si Zaujah ingkar atas pengakuan tersebut dan menolak untuk taslim, maka pengakuan si Zaujah itu dibenarkan. Malah Zaujah yang dibenarkan. Terus nyatanya tanggung tinggi Wahurujin min mas kanin Hasilnya khusus. oh ngaruh penyebab nusus dan termasuk nusus lagi wahurujin min mas kanin keluar dari rumah ai al mahal alladzi radiya bi iqamatiha fihi maksudnya tempat yang diridhoi oleh suami untuk ditempati si istri walau baitaha walau baitaha au baita biha walau li'iyadatin wa in kana azwaj ghaiban bitafsirhi al-ati walaupun rumah yang ditempati tersebut milik si istri atau rumah ayahnya atau mertuanya walaupun karena keluarnya tersebut untuk menjenguk orang yang sakit walaupun si Zaud itu keluar dengan perincian yang akan datang yang bisa menyebabkan tersebut yaitu bila izin minggu dengan tanpa izin dari suami
wala dhanni liridho, dan tidak napa niku dengan persetujuan prasangka ridhonya si suami. Fa urujuha bihari ridhohu walau li ziyarati sholihin aw iyadati ghairi mahramin aw ila majlisi dzakarin wa dzikrin. Maerot wi. Gagane bapak aku. Majlisi dzikrin isyanun wa nusuzun. Delok maerot. Maka keluarnya si istri dengan tanpa ridho suami walau untuk di ziarah sholih ini termasuk ngaji rutinan piye masuk muslimatan. Iki catatannya senanang gampang lho gak normal lho. Goiban. Kok iban. Maksudnya Siapa Mbak? Ngarep dhuwur lu elek to. Niku enak huzan niku. Wa ingkana no. Wa ingkana zat wa iban to. Lho niku kan hujah senes. Eh? Syarat to. Masa gitu. Nggih, goyah niku. Hujah lho. Walaupun no Titik kok ngono. niku wonten kata-kata niku. ya menurut kalau sing iki memang ngono, lek menurut kalau sing niki. Keluarnya si istri dengan tanpa ridho suami walaupun untuk ziarah pada orang solih atau untuk menjenguk selain mahram ataupun menghadiri majelis zikir itu adalah maksiat dan nusus. Wis dosa wis ora oleh jatah. Lah saiki kan ya umum to, ora izin. Dan niku kan izinnya niku kan bila idnin au dhoniri. Kalau memang wis bojone wis menjadi napa ulima ridho kan mboten masalah. Iya, mesti oleh. Mesti oleh lah. Sudah mesti oleh. Wa qalu fi tafsilihi. Sawir ini kan cerita kan kecuali sing nyosok. Baru Sing duwe ide sing lanang ya apa? Ini merupakan goyah adanya huruf itu dihitung dari nusus. Walaupun seperti halnya untuk yang satu kemarin. Kalau kondisi sejauhnya Itu biasanya ketika suami itu biasanya itu mengikhlaskan dengan apa yang dilakukan. Nah, sini tidak termasuk itu. ada mestine. Niku wis Nafsu ya, Enggak. Kan sering dong. iki loro lho, Pak. Isyanun wa nusuzun. Wis enak lho itu sing iki. Kan kegiatan yasinan, Yes. arisan itu kadang-kadang kan tidak izin tuh, tidak. Nggih, lah niku wis biasane ujune biasa. suaminya ketua Eko, maksud oleh Yasinan. Lah iya. Kita sini kan Wis mesti oleh ngono Andol. Terus kaitannya kali yang diaturkan Muhammad Rasul di mana? Apakah ada perbedaan ketika suami ada di rumah atau suami bepergian itu apa hukumnya sama dengan kegiatan yang ada? Maksudnya, lek bojone lunga, niku ya apa ya harus izin, lek bojone di rumah nggak usah izin kan? ngandap itu sih. Hasil anak Hasil. Urung moco ngandam. Ya makanya namanya bahasa ada kok. Ngelari enggak sare. Alhamdulillah. tapi minimal kan perincian nih. Jadi cara pemanasannya wis enak. Intine napa izin ridho suami itu memang nomor satu nomor iki. Kata-katanya mari enten isyanun wa nusuzun. Wa akhadha al-adrai wa hu min kalamil imam anna laha i'timadul urfi ad-dali ala ridho amsalihi. Iki kinai bimislil urut alladzi turidhu. Dan bisa diambil kesimpulan dari dawuhnya Imam Ad-Ra'i dan selainnya Imam Ad-Ra'i yaitu dari kalamnya Imam Sinten Nawawi. Imam Haromen. Guru Imam Ghazali. Annalaha i'timadun, maksudnya bagi wanita itu punya hak atau punya kewenangan masalah idin itu bisa menggunakan uruf yang menunjukkan pada ridho hal-hal yang sama dengan
hal tersebut. Semisal keluar yang diinginkan oleh si suami. Jadi sing keluar karo bojone iki biasane ora amsalihin niku suaminya, umumnya. Nah umumnya kok selanang amsalihin niku ya umumnya kene ora oleh ngono. Nggih, urufnya biasanya lek bojone metu ngene karo umume wong lanang oleh. Umume wong lanang kono amsalihin. Jadi kalau oleh wong lanang krono wis dhisik wis tau dipenging panggah ngengkel ae. Ya sih enggak oleh. Nah suwi-suwi kan iya mari bojone alah polong. Lek menurut sing ngandap kan enggak masalah. Lek menurut kalau yang atas niki bermasalah. Jadi kalau sing dhuwur niku sing luwih kereng, niki sing luwih ringan. Jadi masalah ridho itu memang didasarkan uruf. Ini kok menurutku ada sesuatu yang perlu jadi pertimbangan. Pertimbangannya keluarga itu adalah lingkup kecil di mana suami istri tadi. Tapi kenapa ketika hukum itu terjadi kok jadi pertimbangan adalah lelaki pada umumnya? Ini yang dadasnya kok mati. Mungkin ketika orang umum, ngomongnya orang umum kan ya, jan. Tapi ngeten lho, sik dibantah pola sehuna wa wa muhtamalun. Malam takla minhu ghairat napa? Hirotan taqta'ahu an amsalihi. Masih dipertimbangkan lagi ngoten. Jadi kalamnya imam itu masih dikhususkan. Terus kados Pak Haji Saryanto lek suami istrine panjenengan bareng, wong lanang liya bareng yo panggah kudu manut Pak Haji Saryanto. Nggih. Mboten ngoten niku. Kok manut wong liya enggak. Iki sing rido-rido niki memang istilahnya kok njaluk izin ora oleh enggak. Jadi umpama metu contone sing lanang gak pas nang omah, ngarangi terus nang omah tapi biasa wong-wong tuwa ngono upama dhek iki tuku bumbuan kan biasa oleh ae. Ngoten lho. Ora kok sembarang harus oleh terus wong oleh enggak, tuwa-tuwane gak ngono. Iki sing lanang iki enggak izin sing lanang lek sing jumlah kuwi ora omong. Lah somong ora oleh yo gak iso panggan wong-wong tangga-tangga oleh kan yo ono dalem sini. Lek niku kan dawuhe muhtamil to. Sing dawuh niku melihat mayoritas wong sing kaya pondane kuwi dimutamil apabila memang apa jenenge tidak diketahui. Ada giroh terlebih niku mungkin ada cemburu yang lebih dari si saud berarti ya kudu mboten mengikuti umumnya laki-laki di situ. Sing lanang cemburuan yo ora iso melok-melok tangga-tanggane gak kena malahan. Lanang cemburuan, Lanange jemburane kenemuan. Aku kemarin ndek kanca. Ya kuwi malah dua urus. Enek wong liwat kok nyawang omahe, wong lanang liwat nyawang omahe. Tututi lho. Apa-apa. Ya duwe. Ora dilabrak. Enek wong lanang mek liwat nang omahe nyawang tok tututi dilabrak. Sampai kan meneng ngono iki. Iki piye kan cara meneh manut Sing wedok lanang cemburuan. Sing lanang Lah iki akhirnya pegatan. Lah nggih iki metune iku enggak kena itimat karo amsal gak kena. Ketika ada giroh. Ada giroh sing lanang kedua bahaya kali metu malahan. Kan pada Iki malah hanya pertanyaan lah jadi Haji Saryanto. Nah, kecemburuan itu secara uruf apa sing berlebihan? Lah iki keberlebihan iki. Mboten. Maksudnya ngene lho, jadi berlebihannya napa cemburu kalih berlebihannya apa ya apa sing diceritain Haji Saryanto kecemburuan umum karo kecemburuan berlebihan kan seje to. Lah nggih iki lho, patokane kan ngene. Muhtamil sing kaya bisa wanita keluar hanya iktimat pada urfnya amsal pada lanange. Jadi apabila yang wanita itu tidak mengetahui bahwa yang laki-laki cemburuannya berlebihan. Lek tahu tidak bisa. Iki sekedar cemburu apa cemburu berlebihan? Lah tak tahu kan lebih lainnya kan berlebihan. Ya lek berlebihan ngene wong wedok jan kaya ngono ya. Kendo. Lah enggak iki setan niki di rata-rata berarti kan kelebihan dong sini. Kendo. Lah iya terus wong wedok wedok ngene lho. piye? Cetok golek sing penak lho. Ora kan nggih. Ora. Ngene maksud kula ngene.
Jadi ketika keluar itu biasanya si wanita itu secara umumnya bisa mengakibatkan seorang laki-laki itu bisa cemburu, atau memang si suami itu memang punya kelainan gampang cemburu. Kelainan, sudah kelainan. Iki loh kata-kata ini. Jadi ini kan ukurannya kan wanita itu bisa mendapatkan plus dan tidaknya. Bila kurusnya itu memang apa jenisnya itu mati huruf loh gitu. Biasa ngomong metu ini ngomong kuatan ini enggak masalah. Tapi ndelok nguruf tinggi nguruf kuwi lho. Nek nggih patokan kuwi keluarga kuwi iso patokan nggih kuwi apabila yang laki-laki itu tidak berlebihan cemburunya. Nek kabeh ya cemburuan kabeh. Duwe cemburu. Nek sing nemen ora salah. Ngono lho. Terus sing nemen kan kasus harian tuh ceritanya itu. Lah iki jaman sing enggak kena pelanggaran iki lek dia wanita beriktimat pada uruf itu tidak boleh apabila tahu yang laki-lakinya itu cemburuannya lebihan daripada umum. Iya. Iya, mesane nek wong itu sangat Mesane. Yo ganjarane ya apa tok jak piye iki. Dalam artian Misal iki apa mungkin ganjaran toh? Rame ya golek neh. akhirnya kan pegatan. Lha golek neh kuwi ora. Iki Kamu itu penyaran anu. Ada rawani nambah. Lawani tenan. Kabupaten dalam artian ketika terjadi kasus seperti hanya kasusnya yang diceritakan Pak Haji Saryanto, pihak wanita itu yang dimenangkan berarti Laki-laki. kalau laki-laki berarti kecemburuan yang berlebih itu dia laki-laki punya alasan untuk tetap dengan kecemburuannya. Dan Gitu loh. Mutlak, Bang. Jadi si wanita itu mau keluar itu tidak berpegangan pada izin itu, pada ikmat pada urfi. Jadi wong wedok iki lek wong kiwaten kene wong lanang ini biasa wong kuwi metu jumlah tuku bumbon, tuku nganu nang pasar dhewe kuwi kan biasa, enggak ada masalah. Itu tidak masuk nunjuk-nunjus. Nah, apabila sing lanang kuwi iki lek cemburu kegede, lek metu dhewe kuwi gampang ndak balik pas metu mesti disineni otomatis ketika dia itu biarkan nunjus ngoten. Walaupun dia iktimat terhadap Ada ngurfi wong ora apa-apa to, ora apa-apa. dia kan tetap dimenangkan. Laki-laki yo bae sing laki-laki yo. Mantul ngurus ini kan sangat nganu. Ya penake niku sing lanang dijak metu pisan. Nah, Jagah yo. wegah duwite kelongo. Berarti ya jan wong wedok jane petingan ya. Iya ta. Ya wong itu memang ngono. Tapi lek wonten kasus nopo sing ingkang lanang niku mboten nate ngaos, terus sing wedok niku pengen ngaos kan wajib kan. Iku nang ngono. Kalau sing majelis memang wajib wonten niku. Terus carane sholat terus baru Nang isor. Aku cocok lah, saya mulai orang nyimak loh ini. Iya. Gitu loh. Kabeh. Biasa Bu, seandainya suaminya itu overdosis di dalam cemburu, kan berarti seorang istri bisa ndak mengajukan Bisa. Ini mau pegatan ini mau hasil ya. Pas pun. Pas pun. Mbak. Oh. Cilik. Mencurigakan dengan pertanyaan mencurigakan. Ada yang ujung-ujung ya cerita. Kita guys. Ini kan sumbut apa ora kan ngomongnya to. Lek ra duwe ra sumbut wis gua bisa naik to. Ngono to. Ora ana sumbut temen kuwae. Nah, pakai papet-papet Gede apa? Tapi enten lho Pak niku, megat ndak gelem itu mengajukan faswa niku angel. Lah lek alasane sumbut napake apa ora panggan. Ora sumbut kan ya kelarae, Pak. Bahwa nek saiki ada pengacara. Pak pengacara ora ngatasi. Loh, rata-rata iki sing kula semerebi, engko lagi pengacara yo ndang. Oh, itu sing ngono ya pinter lho sing jalur kata itu. Akhirnya sing lanang yo pernah pekeso tanda tangan. Golek kelemahane kok.
Kon masih ra faktor ini beres. Gaya cara oh iso. Mulai loro. Ya, hati-hati. Hati-hati malah. Jangan kencing. Sampai ais. Tanbihun. Ya justru laha al-khuruj fi mawadhi'a minha idza asrafa al-bait 'ala al-inhidam. Wa hal yakfi qawluha khasyaitu inhidamahu aw la budda min qarinatin tadullu 'alaihi adatan wala syai'una kullun muhtamilun wal aqrabu as-sani. Tanbih peringatan diperbolehkan bagi wanita keluar istri keluar di beberapa tempat, di antaranya ketika rumah tersebut hampir roboh, dikhawatirkan roboh, dan apakah cukup yang menjadi ukuran itu perkataan si istri, saya takut rumah ini roboh, ataupun harus ada tanda yang menunjukkan secara adat rumah tersebut akan roboh. Qala Syekhuna, Imam Ibnu Hajar berkata kullun muhtamilun, semuanya itu serba Bisa. mungkin. Tapi al-aqrab as-sani, tapi yang lebih bisa diandalkan atau mendekati kebenaran yaitu yang kedua, yaitu harus ada qarinah yang secara umum itu ada tanda-tanda akan roboh. Tembok yang meletek ya. Bono ini juni wong. Wa minha idza khafat ala